Dek wingi aku nemu parenting seorang opa-opa Cindo ya. Ganteng rek nomane ganteng. Cara didik anak laki-laki ben gedene iki gak dadi mokondo. Tak sepilin ya 3 koyokane wingi, 3. Dari kecil ajarin kontribusi. Ojo kabeh-kabeh dilakukan orang tua atau ART yang layani, nanti gedenya nggak akan tanggung jawab. Kalau ada piring kotor suruh cuci, ranjang suruh beresin, biar gedenya gak anggap perempuan kayak pembantu betul. Alhamdulillah wong tuaku bapak ibuku dari kecil ya kayak ngene. Nah lek mari mangan iku ya kora-kora kora ono dhewe. Nah lek misalnya ibumu iki ono penggawean liya, ya ewang ono penggawean yang gak sempat kecanda ngono lho. Lah jangan anggap semua pekerjaan rumah iki kerjaane wong wedok. Dididik iki wong lanang ki ya kudu ngewangi ngono. Terus ajarin soal uang, kasih paham kalau dapat duit itu ada effortnya. Jangan dia minta apa-apa langsung dikasih, karena laki-laki itu kalau dapetin sesuatu dengan mudah, ujungnya yang ngasih nggak dihargain. Setuju. Tadi cilianku biyen yo bisa dibilang kondisi ini bapakku ki yo menengah lah. Kerja bengkel, ibu ya dodolan. Dadi apa-apa aku iki lek pengen oleh tambahan duit jajan, golek rosokan sik rek. Golek rosokan yo kaleng-kaleng bekas, apa ta kerdus, apa ta biyen sing tak elingi paku rek. Jadi nggawa magnet keliling kampung golek paku nang embong. Golek wis akeh nglumpuk didol ambek kanca-kanca iku. Lah engko duwe iso digawe jajan, iso digawe tuku neker, iso digawe tuku keong ngono. Mari ngono aku ya tau ngewangi tonggo sing jeragan iki mbungkusi kerupuk, nyoloti kerupuk opil ngono lho rek. Lah mari ngono terus tahu bapakku biyen kan tahu nyoba-nyoba ternak ayam petelur ngono iku lho. Lah lek ayame bapakku mati, tak dol nang nggone juragan empang lele tonggo. Lah ngono iku lek PT situk diregani piro ngono lah kan duwike kan lumayan kena digawe jajan. Ngono. Untuk selanjutnya kongkon menghargai seorang wanita rek. Dulu waktu anak saya SD dia pernah ditampar sama temen cowoknya. Ya saya langsung datang ke sekolah. Kalau bapaknya nggak bisa ajarin, ya saya yang ajarin. Hormati perempuan itu penting, jangan kecil-kecil udah semena-mena. Betul. Jadi mungkin bapak iki mau, aku iki mau cerita tentang masa kecil anaknya sing tahu ditampar konco lanange. Ojo kasar ambek wong wedok, bahkan verbal pun yo bentak yo. Tapi kadang-kadang yo setan itu kan yo nggak pernah berhenti buat ganggu manusia, pemane hubungan rumah tangga yo. Kadang yo masalah ekonomi, sok tukar-tukaran, sok paten-patenan, ya Allah. 3 hal tadi lah intinya yo. 1 iku mau wong lanang iki urung ana penggawean wong wedok, ben gak gengsi gedene. Kedua, lek pengen apa-apa iku ya kudu bekerja. Yang ketiga, hargai cewek. Lah, insyaallah iki seiring berjalannya waktu, 3 hal kecil iki mau tertanam dalam pikirane seorang cowok. Bila dia suatu saat gede gak dadi wong sing mokondo. Wis ngono intine. Mokondo wis seru kan? Wis aku gak perlu njabarno soale ono kata-kata yang perlu didit. Mokondo modal titik doang. Oke, see you.